Sepiro mas. Kekarane wong akrami tutup panda tutup rupa hamung ati pawit tane oper Dek Kartika. Kok dadak nganggo oper barang yo nyapo ngono. Sampean pek dhewe wae kok. Luput pisan kena pisan yen gampang luwe gampang yen angel kang langkung. Jenengan ki swanten kok le utuh ngoten iki jamune sinten? Jamune napa? Oh, jamu kaya sinten iki. Jamune apa? Jamune tetep ngibadah sing kuat. Karang Gusti Allah. Midake salat limang wektu, mboten nggih Pak nggih. Nggih. Terus ya. Aku kan dadi MC. Lah padha kok dikeplok iki ngapa? Ayo. Jamune iki ngibadah sing kuat, nindakke dawuhe agama, salat limang wektu ditindakke kuwi apa sing digayuh mesti kasembadan. Tur yo raben barang kuwi mah yo. Raben iki aja mbok cetake kok dhek. Jare iya. Tan kena tinumbas aharta tasyakuran dalemi Pak Ngadiman sekalian ngatur keras syukur panuwun ngasane Gusti Allah Subhanahu wa taala la in syakartum la ajidanakum wa la in kafartum inna adzabil asadid. Artinya sapa wong sing gedhe kersa syukur marang Gusti Allah bakal ditambah nikmat lan ganjarane. Sapa wong syukur marang nikmate Gusti Allah aja pedhi sing bakal ditampa. MC yang soleh. Terima kasih. Iki liyane melu ragasa gak tak tokke nek ngene iki. Iki kale ragasa melu pisan. Lho, sampean iki yo lagi melu pisan iki. Pisan iki jauh. Salaman sik. Oh iya. Yo padha, aku iki yo lagi pisan iki ngono. Gula iseng kaya anu jeneng gula. Iya yo semantut cahyu. Lambe yang tipis ora nah, seneng. Lah nyapa lho? Ora ndang kono nyanyi. Ngapik. Aku iki malah keko nek sampean iki nggur ngono kuwi wae. Ndang kok tak dilet lho. Jenengku aja lali marang aku iki ya kang mas nalikane nandang susah sapa sing ngancani dek semono aku tetap tresno
pawitan ya Mas. Dasare ya campur sarine komplit, regane ya murah, ya gone nom-nom. Sopo wonge sing mantu ra nanggap ragasa iki pokoke rugi nek nganti ra nanggap ragasa iki. Yakin. Aku geloi nganu. Lha ngur dikeploki wae kaya dolo. Lha ngono kaya dasare kaya cacake bahagia tapi. Oh, tanda bahagia. Ah, pokoke iki nek mereka bahagia, saya juga bahagia. Iya, sayang, terima kasih. Ayune nggih, Bu. Aja tak kok mulih iki. Nggih, mbok bungkus. Bungkus yang ini. Bose ingkang pundi, Pak Dadang Hermawan, wilujeng siang Pak Dadang sekalian Ibu nggih. Okay. Monggo dipun rahapi mboten napa-napa nggih. Santai mawon, dianggap ten dalem iki Mbak wonten mawon. Ajeng. Piyai kok sing etis ngono sampean iki. Monggo, Dik. Gara-gara doyone, apa to mau sampean ngunjuk apa to, Mas? Ngunjuk. Pur paramek sing wae Mas opo nggih opo gitu bae kan. Mas Eko nggih wae opo to mau. Oh, alah Mas Eko. Ayo, Dik. Apa manten Mas manten Mbak manten pokoknya dadi jodoh sing sejati yo sejati ning jodoh Boyo Grupun Selawase harmonis Selawase amin Allahumma amin. Senyum Mas senyum senyum ya yeah. Sumber kencono ayo ae. Jaluk salaman. Sing alus kan yo penak. Lah iya kok yo. Sing alus. Iya. Oh semen. Yo nang yo ora aku, Pak. Oh iki kan masalahe wis arep rampung. Biasane nek arep rampung kan rada dicepetke ngono kae, Mas. Maksudnya iki langgame kuwi mah. Yo yo Dik, yo. Pikirane iki dong. Sok ben sidan iki dijak terus ya. Aku seneng aku. Wong iki anggere. Lah iya. Ayo, Dek, tutupan, Dek.